Jam siji bengi wis turu lali hari kula pikiran boyeng aduh angin dikawatu. Alhamdulillah, assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien kanggo kandahan dinakien ana cerita sing Yunur Hasanah ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Majalengka, Jawa Barat. Yunur ki pengen nyeritakaken pengalamane bapane Yunur ki arane Kang Tohari. Kang Tohari ki ngalami kedadian aneh ning tahun 90-an awal. Waktu kuwen Kang Tohari ini dewek masih durung nikah aja. Masih lengoan kah, masih bujangan. Dadi Kang Tohari ki wonge ki ya nom-nomane ki seneng kemah, gawe tenda-tendahan kah. Ya kadang ya ning pinggir kali, kadang ya ning dhuwur bukit, mbusi ning ngendi. Tadi ki ya seneng tenda-tendahan, terus ya nyawang lintang lamun bengi gawe api unggun marung geni kah. Ya sebatur-batur ku kayang konon ya kaya-kayane mah ya arane wong zaman bengen, wong tahun 90-an lamun pengen jalan-jalan ya aksesnya ki angel yo ora. Terus ya indahnya jalan-jalan ya informasinya ki ora weruh arep jalan-jalan mendikaken. Dadi ki ya hiburannya ku kayang konon gawe tenda-tendahan, kadang ning tengah-tengah sawah, kadang ning pinggir kali, kadang ya ning dhuwur bukit. Ya sebatur-batur ku gel konon orang enggal bulan ora apa aja mung bega ya seorangnya ga 3 bulan sepisan ki yang anak kena kayang konon kegiatan kuwenku. Orang mung rombongannya Kang Tohari dewek be ora apa, bocah-bocah sing sejen ga pada bae, bocah-bocah sing cilik-cilikan ga ya pada bae kayang konon. Nah bocah sing cilik-cilikan ki gawe tendane ya ning park-park desa bae, kadang ning tengah lapangan, kadang ning pinggir desa. Jana sementara Kang Tohari kan waktu pun ya umurnya wis cukup, wis 20 punjul, dadi ki ya radakan ado. Gawe tendane ki ning dhuwur bukit. Dadi bukit kun ku ora adoh ora apa sing desane Kang Tohari, mung bae jare gegere uwong. Ning bukit kun ku ya sungil je, bukitnya ki angker. Ya kena Kang Tohari ya ora apa-apa. Sebenarnya mah wis dibahas kenang batur-bature Kang Tohari ki. Temenan ta jere arepan gawe tenda ning kono kan jare sungil, ya jare angker jora. Ya ora apa-apa sih emang nang apa aja wong Reang kan kemah ning kono ora arepan prewen-prewen. Ya indahnya kemah ning kono ga ya wis mung andon turu bae, andon dodok karo nyawang lintang, ora arepan prawan-prewen ora apa jora. Iya sih je ya wis lah ora apa-apa. Akhirnya ki gawe tenda ya ning dhuwur bukit kun. Bukitnya ki sebenarnya mah dudu bukit dudu apa aja cah. Soalnya mah ya sing dhuwur kun ku ya ndelang meng desa apa gak katon. Dadi ki kayak lemah sing kondisinya ki luwih dhuwur lah lamun dibanding nakoro pemukimane ki. Ning kono je gawe anu ki gawe kemah ki. Nah ora ado sing kono lamun Kang Tohari kan kemah ning tungtung kiwe. Nah sementara mana ning tungtung tengene ning kono ku anak kuburan kien ki ya kuburan tua sing awit zaman bengen, sing awit Kang Tohari cilik ke ya wis anak mung bega lagi bengen mah ora weruh kun ku kuburane sapa. Ya pokoknya mah kuburan kun ku mung tengrek ki watu sing dadi nisan kah dadi jenenge. Terus ya kayak tumpuk-tumpukan watune ki ya kanggo ngurug-nguruginane ki kayang konon modele. Mung bega menek-menekaken sewise Kang Tohari radakan gede jare ki ya ana sing ngomong lamun kuburan kin ki duwene eyang anu je. Dadi ki ya yang ngandel orang ngandel je weruh sing ngendi lamun akunku ya taruhlah kun arane eyang Prabu sapa aja si kuburan kunku kayane kan ya nang apa daus sakin weruh nang apa sing ora sing bengen-bengen sing weruh ki. Dadi ki ya kayane mah oli ngarange uwong je. Mulane kayak orang terlalu mikir ya ora apa Kang Tohari ki. Nah singkat cerita bae kin mah akhirnya ki Kang Tohari ki sebatur-batur kabeh ki wong 7 lanang kabeh je monokaken ya ana sing bagiane masak,
ana sing bagiannya gawe tenda jora. Nah Kang Tohari ki kabaran sing bagian gawe tenda, masangi terpal apa disindeti, terus ya ditancebaken ning lemah anu ki kanggo pasake ka supaya aja kabur kena angin, soalnya mah ya anginnya kan kenceng nih kono ku. Digawe apa segala macem sampai akhirnya ki peragat kabeh. Waktu kuun ku lamona ora salah mah masih jam 11 ya, jam 11 awan ka. Ya memang rencananya ga ya monokaken ku awan, terus kayak nginep sewengi, esuknya ya balik mengumah maning. Ya mungkin yang konon rencananya gue harapan prewen ya. Nah dau jam 11 awan Kang Tohari ki ya harapan ngelatih kayu kanggo obong-obong, kanggo masak bu, kanggo apa jora, sekalian pengen deleng kuburan kun ya. Jadi Kang Tohari kan ya monokaken meng area kuburanku kenang batu daga ditakoni, "Ri, harapan mendi je?" Iku harapan mono sedelat ceng latih kayu kanggo marung geni mbu kanggo apa jora. Oh ya wis ya hati-hati. Iya, nah Kang Tohari ki lunga marani meng area kuburan kuwen ya. Nah tekang area kuburan ya katon anak kuburane ya mung ana siji kuburane ki, anak siji ana watu nisane, terus ya kun ditumpuk-tumpuk watu kanggo tengerek ki. Mung bega ya kun mau langka arane aja. Oh kian kuburane, terus kun ngiringan kuburan kun ku ya akeh kayak coet, kayak encak delah suguhan ke. Oh berarti ki ana wong nyuguh jelamona ning bengi-bengi tertentu ki ning kene ki nang apa warga ora weruh je, soalnya mah kayak ana encak suguhan, ana encak kian pruyan, cak bakar wangwa ka. Berarti kan nyulet menyan jora ning kono ku. Oh berarti ki ilokana wong ritual ta ilokana wong jejaluk menekaken ki. Kang Tohari sing ora weruh. Kang Tohari ki terus pandangannya ki ya larak lirik sampai akhirnya Kang Tohari ki ndeleng ning sor wiwitan sing ana ning pinggiran kuburan kuwen. Kang Tohari ki ndeleng ning kono ku ana watu. Mung bega watu ki bentuknya ki kayak nisan ya, kayak jeneng ka sing nisan, batu nisan ka. Tadi bagian dhuwure ki ya lengkung langka sudute. Ya pokoknya mah bentuknya kayak nisan ka. Dah. Kuwen je ya. Dadi ki diparani monokaken kenang Kang Tohari ki watune ki. Bokatanana suara bribin kayak jaluk pemaklum bae, soalnya mah ana wong sing lagi dangdan. Nah tanggane mangasep lagi dangdan umah. Nah lanjut maning menceritane Kang Tohari. Dadi ki ya Kang Tohari ki monokaken marane meng batu nisan kuwen. Batu kan umumnya abot jera. Jadi ki Kang Tohari ki marane watu kun ku wis arepan ngumpulaken tenaga, arepan dijungjung. Wah ya dijungjung, dibopong ki. Rupane ki watune ku enteng ya. Dadi ki watune ki entengnya kayak kayu. Sing mau bayangannya Kang Tohari pak penenet bopong kian ki abot, rupanya ki pak cert ki enteng je ya. Apa gak enteng je. Kin ki watu nisane sapa, dadi watu nisane ki kayak durung ditancebaken ka. Diwali kenang Kang Tohari ning gurine ki ana ukiran. Ana gambare ka. Gambarane Yunur Hasana sing nyeritakaken kian. Dadi ki ya kayak gambar manusia lidi sing ana ning film Upin Ipin kakak yang konon je. Oh ana gambare mung bega Kang Tohari ki tertarik ning batu nisan kian ki dure apa. Soale mah ya enteng ya cah. Entengnya kayak bopong kayu garing kah. Enteng turane mah kun watu antep jor bener mah. Nah mulane ga tertarik wis tak gawa kenang reang je. Tak gawa kenang reang mung bega kone lamun buat reang deleng kone ya mantakan rebutan. Jadi disusupaken kenang Kang Tohari ki. Disusupaken terus Kang Tohari ki marani meng tenda ki ya aja bribin. Nah dirasa aman Kang Tohari ki manjing meng jero tenda. Kang Tohari kan gawa kempek ya ala wong munggah gunung kan, tapi ora bagus ora apa kempeknya gaja. Mung bega gede kempeknya ki. Arep dianjingaken meng jero kempek kian menjero tas ya watu nisan kian ki. Mung bega lamuna tak anjingaken menekaken meng tas kone mantak lamunana bature sing ngemet kian apa barang-barang sing jero tas ki ketangguhan. Ya wis lah tak susupaken bae dikit tak sempletaken ning anu jening kayu ning wiwitan buah apa sing ana ning sekitaran tendaku. Jadi disusupaken dikit ya watu nisan kenang Kang Tohari.
Nah waya Kang Tohari nyusupaken batu nisan kian, Kang Tohari ki diceluk kenang batu rek. Rek jeke mangan dikit wis mateng ya. Iya iki jagian mangan dikit. Jadi Kang Tohari kan monokaken marani meng batur-bature iki jagian pada mangan. Nah, tadi kan pada dodok sila gelar kelasa ning kono ku ya pada mangan. Ana sing aneh ya nih kene iki. Dadi ki ya sayur janganan ke jangan asem bu jangan apalah pokoknya maning kono kan nyayur. Orang mau cuman sambel koro goreng-goreng bayana sayurnya kan benernya mah ya masih panas ya. Dau semenit burung menit entas digodok ya. Kan mulak-mulak ya banyune ke. Waya di uyup sayurnya ke adem bener-bener adem kayak sayuran awan di pangan bengi kah. Jadi kayak bener-bener adem aja. Ya rasanya mah pada bae enak. Orang berubah rasanya kayak anak asin ya, anak gurih ya. Pokoknya mah rasanya kayak orang rubah mung bega adem ya. Arikin adem kayang kenen dure apa aja ya. Nah, tas kayang kon wis mangan-mangan ki pragat, selesai pragat mangan ya pada ngobrol sedelat ya. Apa gak adem aja ya. Iya nah, bature bature Kang Tohari kin delang mengduwur kin jagat ki harapan udan tak prevensi aja ya. Apa sih? Apa gak peteng rubet kayang kenen aja. Iya kun dure apa aja ya. Nah, rupa-rupanya ki bengi aja. Bengi aja. Iya bengi aja ku ana lintange ana apane ana bulane. Srengengene wis surup jura. Apa gegelis pisan je bengine. Iya dure apa aja ya. Aneh aja ya. Masa ya bengine gelis temen kayang kenen. Dadi ku bengi aja sing maune durung suwe ya mangan awan ki. Wadang wetenge bega masih wareg durung kempong-kempong acan. Jagate ki wis bengi aja. Apa gegelis pisan je jagat bengi. Aneh aja ya. Iya bener aneh. Ya wis lah ora apa-apa jora. Ya ora apa-apa. Dadi ki ya lanjut gawe api unggun, ngobrol-ngobrol ning ngarep api unggun, kandang ngalor ngidul. Sebenarnya mah ora terlalu suwe ora apa kandak ini ngitungane Kang Tohari mah paling dah 2 jam busi 3 jam kanda. Ana ayam jago kukuluruk ya. Kukuruyuk ayam jago ya. Jare Kang Tohari nek wah ora beres ki janak ayam jago kukuluruk ning tengah wengi. Iya jare kandane wong bengen mah lamona ana ayam jago kukuluruk ning tengah wengi ki ya tandane ki ana wong meteng jemung bega durung duwe laki. Iya jora. Nah ngomongnya kayak konon ana sing mitos sing sejen. Jadi ki ngebahas masalah ayam jago kukuluruk ning tengah wengi. Yakin mah ya durung tengah wengi acan je paling dau jam 8 buku jam pira. Nah memang waktu kuwenku langka sing gawa jam tangan aja. Bolong tahun 90-an kan ya sing ngarane jam tangan kan ya apa ya lamun dianggo ki rasane ki risik kah. Ana sing duwe mung bega ora digawa ora apa. Dadi ki nganggo jam tangan ki semisale arepan apel, arepan sanja mang bocah wadon kan dau nganggo jam tangan. Lamun sedina-dinane mah ora pada gawa jam tangan ora apa. Mulane ga ya nebake ki waktu pun masih sekitar jam 9 bengi je ana ayam jago kukulurukku. Rupa-rupane ki srengenge ki ya metu je sing ki sing wetan ki ndongol kah. Yen mah wis esuk ya cai ka srengengene wis jebul. Nah dadi ki aneh bener-bener aneh temen je. Apa karena ya gawe tendane ning gena sing sungil je ya ning gena sing angker. Mulane gak kayang kenen. Iya aja. Ya usah yuk direkepi aja yuk, direkepi. Dadi ki direkepi aja. Direkepi diberesi kabeh. Kang Tohari gaya masih kelingan ning watu nisane dadi ki dipet kenang dheweke. Nah watu nisane ki dianjingaken wong jero rangsel. Terus ki ya kenang Tohari ki digawa mudun sebatur-batur tekang sor ki jam 10 ya tekang sor ki jam 10 Kang Tohari balik mengumae batur-batur sing sejen gaya masih ngebahas masalah lagi bengikin ki aneh fenomena kayang konon ku ya pada balik segenai mangasepe izin minum kopi dikit. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah.
lanjut maning menceritane Kang Tohari. Jadi Kang Tohari kan balik mengumah ki ya kenang bokeh apa geri takon nire jo. Dau balik ya. Iya je mak jora. Nah, rangsel ki di dela ora dibuka kan, rangsel di dela. Kang Tohari ki ya masih pikiran gerimut je. Pegel ki durung ilang-ilang acan je. Reang gawe tenda ki kayane ki ya dau pirang jam sing keliwat je. Masa ya sakine ki wis ganti dina, nang apa dina ki gelis pisan je. Kayaknya kan orang mancing akal ya orang. Nah, Kang Tohari ki ndeleng jam ki jam 10 waktu kun. Jam 10. Wis lah ngedeng dikit lah, turu dikit ya. Jadi Kang Tohari ki turu ngedeng bawa rasanya Kang Tohari ki dheweke ki turu ki lali ya. Lali suwe pisan sampai wareg ka turu ki. Ari wong turune ke wargen kan tangi turun dasar adakan blenger ya ora. Saking warga turu ki, sekudua seger ki ya, saking warga turu dheweke ki tangi krek ndeleng ngejam dau jam 10 liwat 10 menit je. Jam 10 liwat 10 menit jam ki rusak ta prewen jora. Jadi kan ya ngomong nih ngemboke mak jamnya rusak ta prewen je ya mak. Ah pasti jere je. Masa masih jam 10 lewat 10 bae. Ya wong iya kedike jam semono aja. Nah Kang Tohari kan ngingok meng ruang tamu. Ning ruang tamu kan ana jam jaja. Rupanya ku iya ning ruang tamu ga jam 10 liwat 10 ya. Cih, apa gak reang turu udah 10 menit ya. Bawa rasa reang ki ya wis suwe pisan. Ya wis lah ora apa-apa endah temen ya. Tadi Kang Tohari ki ya das kayang kon adus. Das adus ki ya mangan apa segala macem. Nganu nih klambine dheweke dikumbai, klambine ki dibasuh ka. Kang Tohari ki basuh klambi dhewek ya cak ya wis suwe lah aktivitas ki ngingok jam maning ki dahu liwat 5 menit ya. Jadi ki jam 10 liwat 15 padahal maning hitungane Kang Tohari kayaknya mas sejam ki wis anak je. Nah ning kene ki ya sadar Kang Tohari ki ana sing ora beres cek ki. Masa reang wis jungkil malik ya sing mau masih 5 menit bae. Hari ki waktu ki nang apa suwe pisan, hari lagi ning dhuwur bukit waktu gelis pisan. Wayar yang balik mengumah waktu ki ya suwe pisan. Jadi reang ki ya kayak ana sing apa ya mempermainaken kaje. Ki reang ki kayak lagi kanggo dolanan je kenang waktu ki nang apa kayang kenen je ya. Kang Tohari ki ndeleng mengrangsele mengkempeke kelingan masalah batu nisan kuwen je. Oh, batu nisan. Apa gara-gara batu nisan kuwen je ya. Ih, acak jadi pet batu nisane. Nah, batu nisane ki ditokaken sing jero tas. Kenang Kang Tohari ki digletakaken ning dhuwur meja ning kamarane Kang Tohari ki. Ijig-ijigan bae ki ana wong azan ya waktu kuwenku. Ana wong azan, Kang Tohari kan metu, "Mak, azan apa je, Mak?" "Ya azan zuhur je, azan apa maning, Jor?" "Azan zuhur je." "Iya, Jor." Ya wis lah, ngemet banyu wudu dikit. Kang Tohari ngemet banyu wudu, sembayangnya ning omah aja. Sembayang ning omah. Nah, ngomong ning emboke. "Mak, apa gak kayane ku gelis pisan je, Mak?" "Apane jere?" "Ya waktu ku gelis pisan ijig-ijigan azan zuhur bae." "Ya bu jare emak mah biasa bae waktu ku jare bapane gak waktu pun ku pada bae." "Iya apane sing gelis sih jare wong pada bae lagi ngobrol kayak kene ki azan maning je cah." "Dih, azan maning je. Sing maune prevensi ajane je nang apa diulang maning apane sing diulang maning jare wong kun kan azan asar je." "Azan asar je. Durung suwe pisan reang sembayang zuhur ku je. Iki kayane ki masih teles ya nang wudu reang ki. Wong sing mau je kin wis wayahe asar je delengan bae jam nang ngok jam ku ya iya wis setengah 4 je waktu kunku." Ih, aneh je ya. Nang apa kayang kene jare Kang Tohari ki nah. Akhirnya ki Kang Tohari ki ya anu maning mengjero kamarane maning nah deleng watu nisane ki apa gara-gara barang kiyen je ya. Ya wis lah tak anjingaken maning menjero rangsel. Nah waya dianjingaken maning menjero rangsel waktu ki suwe maning je. Oh, kayaknya makian masalah ki reang ki weruh ya. Lamun semisale watu nisan kiyen tak ketokaken metu mengjaba waktune dadine gelis. Lamun semisale watu nisan kiyen tak anjingaken menjero rangsel, waktu ki dadine ki semisale dianjingaken iya mengrangsel ki waktu ki dadine ki ya gelis lamun watu nisane ditokaken waktu ki dadine suwe kayang konon maksudnya mangasep mah. Tadi ki masalah ki ya kayaknya maning kiyen ki ning watu kiyen ki acak je ya watune ki ya tak tokaken je. Oh ya ditokaken ku iya je cah. Ora suwe ku langsung ajan maghrib je. Nah sewise ajan maghrib ki waktune ki dianjingaken maning
menganu ki ning jero rangsel ya suwe pisan sampai akhirnya ki ya Kang Tohari ki ngomong ning bapane, "Pak, apa gak aneh ki ya rasanya ki waktu ki ya ilok suwe ilok gelis." Nah mung bega jare wong tuane Kang Tohari mah biasa bae waktu ki prewen je ya. Berarti ki kayane mah ya watu nisankeun ki kudu takan teraken maning je kenang reang ki menganune ki ya kuburan tua kun kuning dhuwur bukit. Nah Kang Tohari ki ya waktu kun wis sembayang Isya apa dikit jor. Nah terus ki watune ki ditokaken kenang Kang Tohari lagi dipandeng-pandeng ya memang bagus ya cah bentukannya ki watu nisane ki enteng jasing sekudua antep ki enteng terus ya ning sewali ke ana gambar manusia lidi jora kayak wong sini upin-ipin kah bagus deh ya lamun tak balekaken ya rasanya ki ya eman jajare Kang Tohari ki. Nah lagi implang-implang delengna watu kin ki bapaknya Kang Tohari kin delengaken, "Ri, jakune apa jari?" Ora je Pak, deleng-deleng je apa kune?" Ora je Pak, deleng je jagian je. Jadi ki ya didengaken nang Kang Tohari, "Kiyeun je Pak, watu oleh sing endi je sira?" "Oleh sing anu je Pak, sing dhuwur bukit." Kun nang apa digawaken nang ira?" "Ya wong bagus je Pak." "Terus je?" "Ya mana marepan tak rawati mung bega ana sing aneh je Pak, aneh prewen jora." Ya Kang Tohari ini kan cerita masalah waktu sing dimanipulasi kenang watu kiyen ki mekenen sampai jare bapaknya ki ya wis jare balekaken maning bae aja. "Iya je Pak, reang ya niate sugiki arepan tak balekaken watune ki karo dudung je balik maning mung bukit." "Ya wis iya yang kok je posakeun kan ya masih sore jor." Nah Kang Tohari ndeleng jam rupane ki wis jam 1 je cah. Kang Tohari ki dau kelingan lamona watune kan sing mau orang ning jero kempek ning jaba mulane kayak waktu ki gelis. Iya je Pak apa wis jam 1 ya Pak?" "Ya wis jam 1 je wis wayahe turu sing mau kan ira ya ngomong ngacap parah ngalor ngidul ora puguh jor jare bapakne ki wis bapakne repan turu ngantuk je." "Iya je Pak." Nah bapakne turu Kang Tohari ki ya oli nyejak watune ki ya digletakaken ning dhuwur meja dadi ora dianjingaken mengrangsel supaya waktu ki gelis. Rupane ki iya je ta tangi turu ki wis jam 8 esuk Kang Tohari ki. Nah watune ki dianjingaken maning mun jero rangsel teka mengumahe dudung ya. Dudung ki batur Kang Tohari sing melu kemah lagi winang-wingine kan. "Ya jerian apa aja?" "Dung ya. Ira ngerasa waktu ya kadang gelis kadang suwe." "Ora jemung lagi kemah bae waktu gelis pisan ning desa mah normal je kabeh ga." "Oh mengkonon." "Nah ngapa sih jari?" "Ora aja reang ngemet sesuatu je sing kuburan yang dhuwur." "Ngemet apa aja?" "Ngemet jeneng je." "Jeneng watu nisan je." "Iya aja ariku hampir apa dipet kenang ira." "Ya wong bagus jare Kang Tohari ini." Terus yakin ki arep tak arep tak balekaken je. "Oh nang apa sih dibalekaken?" Nah Kang Tohari ki ya ning kene ki bohong ya cah soalnya mah lamun dheweke cerita masalah manipulasi waktu kian ki melange ki ya dudung ki pengen ning barang kian mulane ke Kang Tohari ki ceritanya ki dikarang kenang dheweke lamona dheweke ki ya ditekani kenang gendruwo aja. Reang ku lagi bengi ku ditekani kenang gendruwo gara-gara gawa kian watu nisan umay reang ki kaya dirogrog ya. Dadi reang ki ya harapan balekaken kian watu kian soalnya mah gendruwone ki nibur-niburi bereang aja. Ya mong lah berarti reang jangan terirane berarti ya gendruwone masih koroira jor sakin iya aja. Mong lah jira dewekan be mana wis cayung bateri reang jor jarane ki jare Kang Tohari ki. Lah jarang wis ayo reang tanggung jawab aja. Dadi ki wong loroan ki munggah maning mang bukit waya tekang bukit ya watu nisane ku ya digletakaken maning ning genah asale dheweke ngemet ditinggalaken ya. Nah waya ditinggalaken ki tekang desa dau waktu ki ya normal. Waktu ki normal lancar kayaknya ki ya sesuai ya kayak sedina-dinane kalang kasing aneh-aneh. Nah Kang Tohari mah ya wis pragat ceritanya ki mung bega durung ja waktu kunku. Bengine ki Kang Tohari kan ya sembayang Isya balik sembayang Isya dheweke ki ngedeng mbuna ngapa waki rasane ki pada pegel pisan toli kondisi ki kayaknya ki ora sehat ya. Nah lagi Kang Tohari ngedeng glantang gluntung ning peturon Kang Tohari ki ndeleng ning pojokan kamarane dheweke kaya ana sing ngadeg. Waya diingok kenang Kang Tohari ki ya ana sing lagi nglayeg bae nganggo klambi putih mung bae ga awake ki cilik klecer bae ya kana ki kosi baye. Jadi ki gambarane ki pada kaya manusia lidi sing ana ning
batu nisan kun jeca kanto hari ndelang namang raine mah gede jadi kendasa ki gede ora sesuai karo awake sing paling ya segegemban tangan ki sementara ndasa ki gede jadi ki ora proporsional ka bentuk awake ki. Nah deleng nak yang konon kan ya kanto hari berak bapaknya tekan nang apa jeri nang apa pak yang ditekani aja pak ditekani kian jora diceritakan nang kanto hari bapaknya ki ngomong wis ya jadi ganggu maning anak reang kan ya barangnya wis dibalekaken maning mana wis langkah urusan maning ya wis mana yang ngajeng ganggu anak reang maning jora diomong kayang konon kenang bapaknya kanto hari ya memang langkah sing terjadi ya biasa bae mung bega alhamdulillah ki ya tekangnya sukaken langkah kedadian maning jeca ya ceritanya gak peragat mung semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngerongokaken mangasep kanda bokatan ya gawaknane ora sempurna ana sing keliwat akeh kekurangannya kayak nyuwun pangapurane bae pun mah jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri assalamualaikum.